Rumangsa wis suwe anggonku ora sowan oning Praja Majapahit. Ning kepitung rong dina iki aku kaprentah sowan oning Katemunggungan sing dadi pitakoning sakjeroning batin. Giniya Tumenggung Wiropati ngundang Wirobastam sowan ing Katemunggungan. Apa aku anduweni salah luput? Suwe olehku ora sowan ning ngarsaning Sirun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Ya. Yen pancen aku duweni salah luput, anggonku suwe ora sowan ing Praja Majapahit. Kabeh iki wis dadi lelakonku. Ning luwih cetha lan gamblange aku bakal sowan ing Katemunggungan madhep ana ing ngarsaning Gusti Tumenggung Wiropati. Sinuwun Tumenggung Wiropati. Wirobastam ingkang sowan. Awakmu iku jaga aja meneng ndek regol ya keliling ta. Lho ya apa nek salah siji. Mangkane gentenan. Ngene iku lho. Nanti kata jaga kok kene nek awak dhewe metu keliling wong loro ana wong mlebu lak karo. Mangkane perintah Ndara Menggung iku dinane iki Katemenggungan diblabar janur kuning. Sok sapa ae mlebu ditolak. Ditolak gak oleh parilahen Ndara Tumenggung. Bener. Sing ana njero ya gak oleh metu merga dinane iki Katemenggungan lagi ora aman. Bener. Makane iku awak dhewe ayo sing ati-ati. Sing ati-ati. Sapa ae ana pawongan sing ape mlebu nang ngene njero Katemunggungan ditolak. Ditolak. Nek ate meksa. Lho, wani gegere. Ya temenan. Prajurit iku kudu siap siaga. Sedina sewengi gak oleh lengah, gak oleh. Lah iya. Aja sampe ana kedadean sing gak dikepingini. Bener. Makane saiki awak dhewe sing ati-ati. Cara wong ketip aja sampe ketip. Gelane adik ketip ae gak oleh. Lah ya iya, engko nek ana merem ngene. Mlebu karo. Lho. Takut ngomong. Takonono. Aku kok wedi. Kok kaya wong karnaval. Karnaval ya apa sih kok niku? Karnaval piye? Pawongan sapa sing dadi aranmu lan arep menyang endi awakmu nganti tekan peregolan Majapahit kene. Takoni guyu. Panglinga swarane aja pangling barek rupane. Kowe lak tamtama klawor to? Ya. Iki sadulurmu. Hah? Iki lak sadulurmu? Heeh. Kendor. Kendor. Klawor kendor. Iya kendor. Lah iya. Dudu. Sik ta. Iki sapa sih iki? Lho, aku dhewe ya karo. Sejak karepmu. Aku arep mlebu ning Katemunggungan. Lho. Nanti dulu. Tidak bisa. Oh, ya. tidak bisa. Tidak bisa. Tidak semudah itu. Gini yo, klawor. Dina niki Katemenggungan diblabar janur kuning. Aku entuk perintah saka Njeng Tumenggung aja nganti ana pawongan sing mlebu ana ing Katemenggungan. Iku lak kanggone wong liya. Kowe mosok lali, aku Wirobastam. Wirobastam. Nah. Oh, Masih awakmu Wirobastam.
Awak dhewe yang ngugemi omongane Gusti. Lah, engko umpamane Nah. tak palilahi mlebu, engko aku sing didukani Wah. Ndara Menggung. Ayo. Lawor. Kowe kudu mangerteni. Wirabastan iki klebu sentonane ing Praja Majapahit. Ngerti? Aku oleh dawuh kaundang ana ing katembungan. Madhep ana ing Gusti Tumenggung Wirapati. Mula ngisiya aku arep mlebu. Umpamane Njeng Tumenggung ki duwe janji utawa merentah Njeng Wirabastan mlebu ketemenggungan. Mestine dawuh karo prajurit kok ngono sih. Kayak Gusti Tumenggung iku wis ngomong. Sok sapa ae sing arep mlebu, aja oleh mlebu. Lah, iku apa? Kongkon sumengkre. Kongkon ngalih. Mangkane prajurit iku disangoni piandel. Ah, bener. Termasuk disangoni Sangone apa? ilmu Ah, Oh. supaya njaga keamanane peregolan katemenggungan. Iku ana benere. Awakmu minangka tamtama ing katembungan mestine duweni watek trengginas. Ya, Ya ya, toh? iya lho. Tansah siaga sak waya-waya ana pawongan kang bakal rusak tatanan ing katembungan. Ayo, Bener. iku Apa? lek kepengin iso mlebu ya apa carane? Lah iya gampang. Ya apa? Wis kene ae. Nek awakmu maksa mlebu, Hmm. aku duwe siji. Sayembara. Ya iya. Nek awakmu iso nyemok rambutku, awakmu tak izini mlebu. Tapi nek gak Abdul. iso awakmu ngali yo. Ah, Yen ngono ae kowe kladuk. Aku Kapetung Sentono, lurahing prajurit ing Praja Majapahit, kowe arep nyacak. Arep jajal karo Wirabastam. Yo karep nyacak yo karep jajal. Tanggung jawab. Ah, ngono. tanggung jawab. Awakmu sanggup tagak. Iya. Irus pantes ya. Yo, Jajal tringginasmu, olehmu gegladen sak bendina, yo. aku tepi weruh. Nek Wis, awakmu Dak. iso nyemok rambutku, tak izini awakmu mlebu. Tapi nek gak iso ngali yo teko kene bali yo. Kanggo ning Wirabastam ora suwe mijet wae ranti mung apa nyekel rambutmu. Loh, Ayo, buktekno. Buktekno. Aku titip. wong atas sing nyekeling rambut tamtama. Sepira abote? Bukti kan kelihatan. Gak iso. Gak iso. Ah. Gak iso. Buk. Wait. Gak iso. Aisyah. Kowe terginas temen. Ya iya. Olehmu latihan ning awakmu iso ngeles. Ya to nginggati aku arep nyekel rambutmu. Gak iso to? Ya. Saiki awakmu Balik. sing teko kene Ya. bali yo. Aku gelem ora mlebu tak sidakno ing katembungan ning aku arep bali. Lah iya lho bali yo. Sebalike Samsul. Yen nganti awakmu wis duweni patemboyo kaya ngono, aku ya iso. Wirabastam yo duwe patemboyo, arep bales. Yen to awakmu iso nyekel jempole sikiling Wirabastam, aku arep bali saka papan kene. Wong tamtama. Wong prajurit Prajurit, dhewe kok ya. dilawan. Laksanakan. Wong atasane jempolan sikil ae. Tak coba ae. Ayo. Piro angele? Ya nyata-nyata awakmu iki trengginas olehmu gegladen. Buktekne. Tapi janji yo, Hmm. nek sampe jempolan sikilmu wis cekel ambek aku, awakmu ngali teko kene. Aku ora bakal mindoni maneh. Yen iso nyekel, aku bakal balik. Ya, Pas. ya. Sing hati-hati. Tak sini awakmu. Iya. Ayo. Yuk. Lah, ayo. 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 Jembolan Ayo. sikilmu kecekel. Hah? Kenek. Jembolan iki cekel. Lah iki. Lho, rambutmu ya kenek, Sul. Kena karo. Lah iya. Ya apa iki? Yo tetep gak iso. Wis. Yen aku ora oleh sowan ning katembungan madhep ning ngarsaning Tumenggung Wirapati, ateges awakmu dadi pepalang wong loro. Lho, minangka tanggung jawab. Tanggung jawabmu gemi omongane Wis. Gusti Temenggung. Ngene. Kakang Wirabastam, seumpamane tak ideni mlebu, engko aku disalahno. Yen Wirabastam gelem nganti ana ing papan kene, tak timbalane. Oh, kaya ngono. Gusti Yen Tumenggung. awakmu ora percaya sowan ning ngarsaning Lho, Bos. Tak terus ta? Tumenggung Wirapati. Ayo, Trun.
Nuwun sewu, Ndara Menggung. Netepi dawuh panjenengan menika wonten tamu. Sapa kowe wani nyanyan nyonya? Pawongan iki durung ngerti kuwi sapa? Ngapunten kula ngayahi dawuh panjenengan. Jaga rega. Nggih, Ora di keparengaken mlebet. barengake sapa pawongan mlebu ning katemunggungan. Nggih menika kula balekaken Janing yo aja kaya ngono patrapmu karo wong iki. niki angsal. Iki luraing prajurit ning Mojopahit. Lah kula ngagem apa? Ngagemi ngugemi Ngugemi. gawe ngugemi gawe njenengan ah. Iya ya ning ya sing duwe tata susila sing duwe supasita. Wong kula Karo wong. jenenge sing jago regel Kula mriki ya napa? malilahi mlebet nggih kula salah. Ya ya ora dadi. Monggo derekaken. Randine sawetara negeri ya. Lero Mas. Nyuwun dawuh. Gusti Tumenggung. Kaget yo. Nganti sliramu tak timbali marak ana ing katemenggungan. Boten sisip ndamel kagetipun manah kula ngantos katimbalan sowan ing katembungan menika. Ngene, Lero Mas. Nggih, Gusti Tumenggung. Nalika pasowanan agung ning kraton Mojopahit. Ana kono aku melu sowan mangarsa ning Gusti Prabu. Panjenenganipun Prabu Gawijaya paring dawuh menawa iki dina garwa Prameswari iki lagi anggar dini. Lagi bobot. Ning anae bobotan kuwi nyidam sing ora lumrah. Pakulinane nek wong wadon bobot kuwi nyidame ya mung wowoan utawa panganan apa wae. Ning iki ora garwa Prameswari iki nyidam atine kidang kencana. Lajeng Mula saka kuwi Wira Bastam nggih, sapa maneh saiki Gusti Tumenggung. prajurit-prajurit sak Mojopahit sing kajibah ngayahi kewajiban iki kejaba awak. Sliramu didhawuhi karo Sinuwun Prabu supaya ngupadi ananing atine kidang kencana minangka pangidame garwa Prameswari. Nun sewu Gusti Tumenggung Wirapati. Awit ing Praja Mojopahit menika kathah para senopati lan sentananipun praja ingkang luwih digdaya saking Wirabastam. Akeh kawula akeh tamtama. Luraing prajurit uga dudu kowe. Leres. Nanging sing dadi pilihane saya nyuwun aku dhewe ya ngumur. Kok awakmu sing didhawuhi ngayahi kewajiban iki Wirabastam. Ngene lho, Wirabastam. Nggih, Sinuwun Wong Tumenggung. jedering satriya kuwi kudu bekti. Bekti marang praja, bekti marang wong tuwa, ya. Lah iki kalungguhamu kamangka luraing prajurit awakmu kudu iso merantasi pakaryan iki. Nanging aja cilik ati. Nggih, Gusti Tumenggung. Ora susah kuwatir Wirabastam. Mengko budalmu kuwi aku uga diparingi ngampil pusaka tindih Mojopahit sing arane Tumbak Kiai Gobang. Mula sabudalmu saka katemunggungan kene ngupadi atine Kidang Kencana kowe bakal tak gawani pusaka Tumbak Kiai Gobang. Mekaten. Rantinen sawetara. Ngestaken dawuh. Menyang gedung pusaka punduken pusaka wujuding tumbak arane Tumbak Kiai. Kon tindak Ngestaken dawuh Tumenggung. Sendika. Nggih, yen bab perkawis pakaryan menika
sampun dados dawuhipun Gusti Prabu Brawijaya. Aurat kados pundi kula saged anglampahi. Gusti Temenggung. Awakmu lapo? Lho. Kowe kabotan iki. Awakmu lapo? Lho. Nggawa pusaka tumbak Kyai Gobang tak sempoyongan apa mergo saking gedheyonine tumbak Kyai Gobang. Mboten Njeng Menggung, Apa? mboten numan sega kotakan. Piro Bastam? Nggih, Gusti Temenggung. Rebut cukup. Ora susah colok lintang sambung obor paribasane. Tindakno pakaryan iki. Tampanen. Wis tak dawuh. Tumbak Kyai Gobang. Tak dawuhi kowe ndombani utawa ngintil karo si Wirabastam. Turno nganti tekan alas Majalata yang perlu iso oleh adine kita kenyon. Gerekno. Gusti Temenggung, yen mekaten kula nyuwun tambahing pangestu. Tak pangestoni muga kalih sing sambi kala lan oleh gawe. Nggih. Lawor, Samsul, wis krungu dhewe dawuhe Gusti Temenggung, ya to? Wiwit dina iki mumpung gurung obor srengenge, ayo budal ngupadi ananing atine Kidang Kencana. Monggo derek iki. Abot-abote awak dhewe nyembah dawuhe Gusti Tumenggung. Perlune ya iku ngetutno Ki Wirabastam. Sampai teko alas kene. Dul. Apa? Aku mau ya kok manut ae Mindara Menggung. Lah awakmu gak kon pikir-pikir dhisik. Lah jenenge abdi tamtamu iki ya apa katene nolake. Aku iki jane repot lho. Meneh ku aku di Sraya Tangga duduk pendasi lho. Kok niku urusan juga pendasi iku lah ayo Loh. sampingno dhisik. Aku kadung sanggup ya apa lah lek ngetutno nang alas. Ya lek aku iso mulih lek gak iso mulih. Lho awakmu tambah soro lho, tambah kena hukuman lho tambahan konku. Gak ngono nih. Aku nang alas iki ya wedi. Lho. Kon niku ya apa ngalas gong lewang-lewang Sing alas. kon wedeni iku apa? Akeh. Awak dhewe wis kadung jero, kadung mlebu lho ya. Karuan kok dikongkon budal nang pasar ngono. Kok nang alas lho iki, Sul. Gak ana wong dodol sego bungkusan arene. Ya mesti ae wae kon niku. Golek kopi ket mang yo gak petuk. Kok cik aku alas apa iki? Lah yo alas kok kopi ya gak ono ya. Lah iya. Kon niku lho, Apa? alas ku nggone kewan. Wis seru. Lah, Lah makanya. alas nggone apa jenenge? Nggone bekas abrakan oleh malih. Di pasar lan. Lah iya. Kon lho. Alas iki alas sing durung tau dijarah menungso. Leke kewan sak waya-waya kepethuk umpamane Umpamane. aja sampe. Sing tak wedeni iki lonok macan. Terus apa? Lho ya apa kok niku? Macan mangan daging menungso, Sur. Lah ngambek macan ae kok wedi lak ngono. Waduh kon koyo wani-wani ya. Sing kon wedeni macan iku apa ni? Lho. Aja kok ketok macane gak wedi ya. Suarane tok iku lho medeni. Gereng macan niku. Lho ngono iku ya gampang. Sadurunge macan gereng iku ngrengo dhisik. Macane melayu. Sadurunge macane Ngereng. gereng, Awakmu ngrengo dhisik. aku gereng dhisik. Lah iya, mesti melayu Macane melayu. Lah iya. Lho iku lek macan, Sul. Lah lek ula, Lho wong ulo ae kok. ula Sul. Nyatek, Sul. Ulo nyatek. Nyatek. Ngono yo wedi awakmu. Ya iya ta. Carane iku yo gampang. Ya apa? Sadurunge ulo nyatek, cateken dhisik. Ulone melayu. Aku nyatek ula. Ya iya. Ya apa rek? Lho iku lek ula, Sul. Lah,
Lek ana tawon. Ana tawon. Iya. Lha sing mbok wedeni apa ni? Lho ya apa? Tawon ngentup, Sul. Ngentup. Wong tawon ngentup ae kok wedi. Sadurunge tawon ngentup iku entupen dhisik. Aku ngentup dhisik. Tawone mesti melayu. Kamangko tawon lek ngentup-entupe kari. Lah aku ngentup dhisik, lek entupku kari. Lah kadhe entup aku. Wong niku wong nyambut gawe, awak dhewe iki nyambut gawe. Susah seneng ya ayo dilakoni. Aja wedi mati. Aku iku lek mati gak wedi, Sul. Budale. Budale rasa-rasen aku karo alamate. Saiki awak dhewe iku wis opo manut apa jari. Salahe ngono ya. Ki alas gak ono sinyal bluas. Gak ono sinyal blas. Lho, golek wifi lho gak ono. Kono ku sampel. Iki gak pemandangannya apik ya, Sul ya. Iya. Bumbung Ndara Wira Bastan gak ono. Ngeslot ya gak iso. Gak iso. Ayo selfie ae. Iya. Ayo. Iku digawe ge alas. Iya. Ayo digawe status. Ngene, digawe status ngene. Iya. Lagi di hutan nih, Kakak. Iya. Siapa yang mau nemenin nih? Ayo selfie. Setong dua celek. Aku kok. Masuk gak ono sinyal sing penting iso selfie. Iso selfie, iku lek mulai tutuk ke omah di-upload. Dudono. Kon lek anu, lek duwe masalah tak kandhani. Apa? Gawean status di WA. Statuse? Engko ilang masalahmu dalam waktu 24 jam. Kok iso? Ya melok ilangi status, goblok. Oh iya sih. Apa kono iku? Dan jangka waktunya 24 jam. Ya iya. Ya bener. Bumbung Ndara Wira Bastan gak ono. Ya, simpenan. Iya. Kok konangan kok Iki ono nomere areke soalé. Aku mang yo lali gak gawa cas-casan. Wis babah, kate pesen copiput yo gak iso kan sinyal. Copiput ngono mancasmu gawa enak. Lah, aku lho gak cas-casan kate diceplo ge irungmu ngono ah. Di alas kok kate gak cas-casan lho. Oh iya sih. Ya bae ana kabel-kabel anu cantol nggo kabel kok iso sih. Ngene iki lho semu kok ngombe-ngombe di kali ta ngono. Kan kali. Aku lek ketok kali kudu ndodok ae. Kudu ndodok terus kudu lapo kon. Kudu ngeses. Ongkep-ongkep ngene. Wis ta lah. Yo ayo sing tirakat. Ndore goleki apa sih? Hah? Goleki kidang kencana. Kidange mesti utul. Lah yo, kok golek kidang kencana ndek kene gek kula ono. Ono. Sak piro kidange? Lho, sak toko tuku mas-masan. Kon niku lak. Dhewe Or, dhewe. Samsul. Kliru dhewe aku. Tak dulu teko kono ki mau ora ono tak uyak. Ning nyatane abot temen. Ndara, wong kidang-kidang biasa niki lho angel. Tambah kidang kencana. Sito, pancen yo aneh-aneh. Gusti Putri iki garbeni lah kok sing dijaluk iki aneh-aneh. Ngidam, ya toh? Lumrahe wong ngidam niku lek mboten tedanan, panganan, buah, kecut-kecutan. Kaya to? Kelek. Keringet. Kok kelek. Keringet. Sing penting kan bobotan niku direksa dijaga. Lek tiyang jaga bobot. sapa? Hah? Sing jaga sapa? Hansip. Wong bobot iku aja sampe mangan panas-panasan. Kaya to. Genset, nalpot. Apa jengset iki apa? Apa jengset iki? Sing nguni selae ngerabane iki lho, Ndara. Sampeyan iku karo genset ta sakno. Oh, wis ana jengset ya? Lho ya apa sama niku? Karo. Ya. Loh. apa? Soale kan Ndara Wira Bastan gak tau nyewa desel lan. Lho. gak tau puluhan. Ngene, aku ora tau weruh arane apa jengset kuwi. Nggih. Mergo apa? Sak bendinane penggawean kuwi nglatih prajurit. Nggih, terus Ngono lho. War, Samsul, Nggih. sajane aku yo matur suwun. Diwenehi ewang kaya awakmu sak keluron. nggih. Nggih. Iso ngilangno pegel mergo dulu delok geguyonanmu. Cuma kula niki nggih ngapunten nggih mboten kok kula niki nampik tugas mboten. Iya. Kula niki ewet wae kula gondo Samsul. Kula ajeng nduduk pendhasine tangga. Bisa ya tiyang niku wae. Apa? Lho, Yo lho. ngene. Kula Perkara benjing nikahane esuk kula. Kula benjing esuk nikah. sik to. Wong awakmu nikahan iku menyata. Lho aku gak teko sepai dawa. awakmu iki tamtama, Nggih. prajurit. Nggih. Ya to? Nggih. Kowe luwih ngutamakne penggawean. Nggih. Ya to? Bektimu ning katemungan. Nggih. Aja ngeboti penggawean sing omah. Ngono lho. Nggih. Mboten ngoten lah, kadung sanggup Yo. Tanggalane kadung dibunderi
Dok kotor dipunderi. Mungkin kula dipaidah. Engko kan dijoli sampe iki pira? Por, Samsul. Nggih. Sak budale awake dhewe mang awakmu lak mesti nggawa jagat-jagat panganan. Nggih. Gitu? Panganan apa? Panganan apa? Loh, lah mang sak bungkus mang. Loh, kula buka. Apa? Mambu, Iso mambu. Lokosari mambu. Iki ngene. Andum penggawean. Nggih. Gitu? Awakmu nguyak sesetan, Samsul sisih kulon. Kula kilen. Aku tak ana ing punjel kene. Ngoten ah. Iya, mengko sapa weruh kuidange mbok uyak, mlayu mrene mengko aku sing nyegat. Ngoten ah. Aku sisih kulon, awakmu sisih setan. Iya. Iya. Mriku aku. Kok nguyok bareng, uyakan bareng. Ah. Bek menawa ku kidang iku gopoh mlayu ning kene, aku sing Melayu nyegat. lek rene cek ditumbak. Tapi kira-kira kidang lek ditumbak mboten lakak-lakak ah. Apa niku lak ono ae. Loh. Itu malah kok guyulan. Bee. Oh, Bee. Sakniki ya? Aja. Telung dina kas. Ya Oh, saiki. telung dina kas. Saiki. Saiki awakmu sisih kene, aku sisih kono. Kula ngiring kidang nggih. Kon kene Aku kene. Iya. Guyan. Ya, Pangastiti. Aja nganti kidang iki mlayu. Awit ing kidang iki wis metu, konangan wong iki biasa mencolot angel golekane maneh. Ya iya. Mung betheke nyangga sawaning Gusti Prabu golekno atine kidang kencana. Ning alas sakmene jembare, cekat ngono. Sul. Melayu. Awas. Sul. Awas, Por. Cekat, Por. Cekat. Uyak, duyak, duyak. Duyak, Yor. Wih, wih. Sul. Cekat, Por. Cekat, Por. Yuk. Loh. Loh. Doro. Por. Kok mboten Samsul. mati? Tiwasan. Lah, Edan. Melayu. Kok ilang? Kidang tak tamaki tumbak Kyai Gobang. Nyatane ora timpanganing pati, malah tumbak minangka tindhe Praja Majapahit ilang muspra. Murca. Murca ing tanganku. Lah ya kok surprise gak ono. Sak tombak-tombake. Lah kira niki lek nututi ya napa lek nguber niki? Lajeng niki pripun? Ngene, Gusti. Klawor Samsul tak jaluk awakmu sak kloron baliya ing katembungan, ya. Oh ngoten. Ngoten. Matura ing ngarsaning Gusti Tumenggung Wirawati. Yen tumbak Kyai Gobang murca. Ngoten nggih. Ngoten. Ayo lapor nang Tumenggung. Ya. Yang jawab ae. Kapesan temen. Kok ngidap-ngidapi kidang kencana iki. Ature Gusti Tumenggung Wiropati tumbak Kyai Gobang minangka tindhing Praja Majapahit. Kanggo ngupadi ananing atining kidang kencana. Yen nganti tumbak Kyai Gobang ilang bakal ana kedadian pagebluk ana ing tlatah Praja Majapahit. Cetha yen aku bakal oleh pidana saka Gusti Prabu Brawijaya. Kanggo ngedem ati lan pikiranku tak bali nemoni anak lan bojoku.
jere menungso urip ana ing alam bebrayan. Gelem ngangsu kaweruh. Butuhe apa? Ceeruh. Apa sing kudu diruhi? Ceeruh perbuatan elek apik salahan bener. Mula hati-hati anggonmu urip ing alam bebrayan ya Ger ya. Nek menungso iku bakal ngunduh wae pakarti. Sing tegese perbuatane menungso sak beras gedene gawe nlongsone atine wong liya bakal ditagih karo perbuatanmu. Mulane hati-hati. Bejane wong lali cek bejo wong sing eling. Eling ya apa lali ya apa. Lali gak ngerti perbuatan elek salah dilakoni diterak. Eling gelem nyimpangi perbuatan sing elek sing salah nglakoni sing bener sing apik tok. Ya. Ibarat lulang wis garing pentengane cara kendi wis mbok isine anggonmu nganggo kawruh. Pun bapa takon marang sliramu ya nggih ya. Nek kawruhmu wis cukup duwe karep apa awakmu? Nuwun pangapunten. Iya. Tuntas kula anggen kula ngangsu kaweruh wonten Depok mriki kula nggadahi kekajengan dados prajurit wonten ing Praja Majapahit. Syukur kayuhamu kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit. Nggih. Ya. Ora apa-apa wong duwe kepinginan duwe karepe ora apa-apa. Waton kowe lakumu ngerti lan bener. Dirungokno pekasipun bapa. Nek awakmu kepingin gayuh kasampurnaning urip, kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit, syarate awakmu golek ana pawongan sing aran Wirabata. Ya ing kono insyaallah kowe bakal bisa kasembatan apa sing karepmu. Nuwun pangapunten, Bapak. Lajeng dinten punapa kula saged mandhap saking Depok saperlu madosi pawongan ingkang paring asma Wirabata. Ya. Hati-hati, mbok menawa wis kasembatan apa sing karepno, aja kekedhen rumangsa. Ana tetepungan diri lusi jalmotan penaning ino. Diri gunung iki suket, sak dukure gunung cek kecukulan suket. Sak pintere menungso dukure sing pinter ya ana. Mulane hati-hati. Tau didhawuhna para sesepuh rikala semono, hati-hati kowe. Iki manggon ana taun-taun duraka jamane gendra paringi para. Mudune wayu jamur dipa. Pasar ilang pemandange satira ilang tapane wanita ilang wirange. Wader pari mangan manggar. Iki jamane wong pinter, jamane wong jahat. Pintere menungso niwati bates, jahate menungso niwati bates. Mula hati-hati, aja ngedukno apa sing kok duweni. Tegese kawruh sing wis manjing ana ing jiwaragamu. Tak kira pun bapa ora bisa nyangoni apa-apa, tak suwunake marang Gusti kang hakar jagat muga-muga kasembatan apa sing mbok karepno. Budhal dina iki, Ger. Nuwun tambahi pangestu. Kali tapi kula tak tindak. Jagat saikine wis dinaris dadi pepethen kodrat. Nek menungso urip nang alam donya sak derma nglakoni ora bakal bisa nyimpangi samubarang kedadian sing dikersakake karo sing nyipta jagat saikine. Manyar-sari Gunung Sari, tak piting saka kadohan, Ger. padha oleh opah, oleh ngloyong ae.
Lha ya apa sih? Apik ya, apik. Kesekan cek gak kesekan ngene kan. Enak lho lho enak. Ya apa ayo misal kono ae. Cek gak kesekan. Wis omong, gak sembarangan main wong sugih, nek siap iki sing cerdas. Nek paling tok bener ngono lho. Anak-anak kok. Kok paling muring-muringan iki gel depangan kene payahe ngene iki. Terus sing apik. Tak buatok lho ngono. Ditoto sing apik kok deker-deker gerakan kok dukur. Kon suwe-suwe kok tambah goblok sih kon niku. Kumpul kan tambah pinter kok ono ibu muring-muring lho. Kok kene pinter-pinter nemen gak enak. Iya, boleh isu nek pinter-pinter nemen kon nang naskah. Kau kon kumisuan. Rai murusu. Enak lho. Rambut gawe. Melok niku. Lah nek gak kerasan. Gak kerasan apa? Juragan perhitungan. Kon lho. Apa sih? Sopan santun, attitude. Nah, bagus. Karima. Wong kan gerakan ae. Mas kan gerakan sing sopan. Gak apa-apa. Gringinge lho, Gel. Kon delokno gerakan gak melok-melok aku. Gak ono juragan santai. Santai apa? Nyambut gawe ku santai. Santai. Enak kon santai bareng aku diblosuk-blosukno. Suri aku. Lu kan wis dibagi dhewe-dhewe lho, Gek. Bagi dhewe-dhewe apa? Ngarep taman aku. Alah. Jero tengah aku. Enak kon bagian wangi-wangian. Lah kon bagian buri, kumpul kletong. Kumpul kelek, bagian kura-kura pawon. Vitamin lho. Vitamin apane? Anjene bapak mbek ibu pilih kasih. Lho ya sembarang kok didelok teko Sekar Banjane. Apa maneh? Ibu masalah nemen ning lono wong. Lah. Saking ae. Kan aku dadi wong sabar. Ngilokno yo. Wah, kelaku elek. Saking yo jeraganku kono menang gajah. Isane ku ngono. Ngono apane kene nyambut gawe kon ngalih wayah siam sirat kon ngalih. Wayah aku. Iki meneh sing blonjo awakmu lho ya. Sing blonjo awakmu lho. Barang aku pegel. Ya kon nereno ae kon sing kon guru sing ganteng. Cocok saya karo gerakan wedok. Aku iki kok apa? Gerakan wedok gitu. Turu. Bapak no. Lawange gak dinep. Lawange gak dinep. Dadak kemulan iki lho. Ya. Nglingkap sisih. Weh yo. Mas. Ibu iki nglingkap sikile. Ya wireng. Peteng damar paten. Kon kok beda celaka. Lawange tak inep gek wong iki pembantu Mas Abdi. Duwe baane klutak-klutak lho kon. Itu dan akhlakul karim. Bari ngono kudu dijaga. Ya lho. Mas awak dhewe iki buruk. Abdi lah kasarane. Apru-apru bayarane kene kate diundakno lho. Bayarane kene kate diundak. Percuma semon-semon wonge wis mule. Kayak ndelok YouTube. Alah, YouTube apane? Mundhae apa? Tambahi tonyo aku. Jenenge ndonga. Ya ndonga. Bayaran diundakne ku ben anak buah iki semangat. Paling sing diundakno ya pahit. Ngono iku diundakno. Jane sing ganteng-ganteng. Sing ganteng-ganteng diundakno wis ngono-ngono iku pahit. Gak merucut ngono kan ya? Iki renggang diundakno. Ditambahi penggawean tapi. Remek. Emang omah kok sepi nanti kabeh? Nanti kabeh. Bu. Bapak ta? Enak mung luru-luru arek sampai esuk. Burungane wis bayaran. Aku jarang blenger, Del. Ngambut gambek kone blowunger lho. Wetan ambek konku. Lah kare pegaten nak ngono aku. Nek kon blenger ya pegaten, wong ngono aku gak trimo. Goleke wong sing rada glowing ngono lho. Glowing apane gelem ya iki gak gelem ya iki. Ben semangat lho. Sing sopan, di ono ndoro. Wah, gak ono ibu lho. Wonge metu gak ngono nek serek. Awakmu loro kok gayeng temen. Niku lho, sikile pendidikan-pendidikan. Gak apa-apa. Masih awakmu jagongan. Istirahat, gak apa-apa. Kenarak paton penggawean wis rampung kabeh. Aku gak ngiri kok, aku yo gak
nekan awakmu sekelorone. Nggih, sampun. Sampun matur sedaya kok. Ya syukuran nek kabeh penggawean wis rampung. Nggih. Nek ana penggawean liyane dicandak gak ono ya wis gak usah istirahat sing penting. Iki lho ngejangan ruwet mawon. Cak apa iki? Bogel iki. Nggih, ada penggawean Ibu. Penggawean apa? Mawon kula sampean aja pilih kasih napa. Pilih kasih sing apa sih gek aku iki. Yayane ditinggal bapak lunga, ndek pembantu loro, situk ganteng, situk ya rada ganteng lah, masih gak nemen. Otok Pak. Dibeda-bedakno. Awakmu aja pikiran sing kaya ngono. Aku duwe pembantu masa sing apa kahanane, mas sing apa rupane. Aku iki gak tau bedak-bedakno antara siji lan sijine. Kabeh iki padha. Nek omah kene iku tak anggap kaya keluargaku dhewe. Nggih, percaya niku nek enten bapak. Lho, ana bapakmu gak ana bapakmu ku gak ana bedane. Malah nek Mas, lho. ana bapake gel, ngene ya gel kon garap sing iki. Tapi nek ana bapak sing ganteng geleng ngarep, sing elek geleng kiri. Bogel ngoten niku Bu iri. Ya aja ngono, Gel. Ya gententi. Engko kadang awakmu sing nang ngarep, kadang Ivan sing nang mburi. Ngono. Nggih, kali niku lho. Enak sing bungkli. Papane gembul trentong. Jane rasane ya padha. Ya padha. Lho, paling kok iso kon? Maksudmu ku apa kok ngomong rasane padha ae? Ngarep nggih cara, mburi nggih cara. Oh. Liwat ngarep liwat mburi, rasane padha niku dari pahe. Ngono ta tegese. Ngerti lho awakmu, Gel. Saniki sampean rada susah sumpek enten napa. Soalnya kepikiran. Mandal mendel mawon riwi tapi mboten patek ngomong. Ngene lho, Gel. Sakjane aku ki kepengin seneng, kepengin guyon karo awak-awakmu iki. Tujuanku mung siji, ngelalekno apa sing tak pikir. Nek sak bendina aku kudu mikir ya apa kedadeane. Ya tak pikir ya gak. Mikir napa? Lho. Mosok awakmu ki gak krasa sih, Gek? Bapakmu oleh timbalan teko Gusti Temenggung Wiropati. Saperlu ngayahi tugas teko Gusti Prabu. Nggih pun diarep-arep, nggih pun diangen-nemen ngoten lho Bu. Oleh ku angen-angen iki kok tak kandhani, Gel. Sak budale bapakmu iki gak koyok-koyok adat biasae. Wis pirang dina gak ono teko, gak ono kabar. Ya apa keadaane bapakmu sing saiki? Sak enggak-enggakane nek bapakmu gak iso mulih. Lah ya iso ngongkon utusan sapa ta sapa dikongkon nyampekno nang omah. Nggih, tapi nggih dibangsulaken malih ngoten lho Bu. Dipupus pengancene tugas utawi kewajibane bapak. Nggih jenengan dongak-dongaken mawon. Kersane bapak niku saged slamet ngoten lho. Jelas nek mriko sampeyan nangen-nangen terus bapak nggih sumelang lho Bu atine. Cara nindakaken pakarya dugi Gusti Tumenggung niku bapak mboten sreg lho manahe. Aku ki sadar nek kewajiban sing dimbantu ning bapakmu iki kewajiban sing penting teko Gusti Prabu Brawijaya. Sing dadekno pikiranku iku lho, Gel, Van. Kok gak koyo biasae. Ono apa iki kok kono? Ate nggih niku nggih ngoten. Dipasrahi niku lali mawon akhire kula. Sing nunggu nggih kula, sing rambut nggih kula. Bapakmu pasrah nang awakmu. Iku kewajibanmu. Bapak niku gak ada kelangenan. Makane kula niku kula peni mawon. Kudune pancen kaya ngono, Kiai. Sebab apa? Nek umpamane kelangenan ing bapakmu iki sampe kok sembranakno utawa awakmu iki lali, gak kok opane Bang Jayandaro iku. Terus bapakmu sak wayah-wayah iki mulih delok kelangenane iki gak
kaya sing dikarepno. Tapi heran kula, niki nggih heran kula nggih. Enten heran kula ngian. Bot kena manane nggih kirang sekeca. Kembang niku kula siram esuk, kula siram sore, kadang sedina ping 3 kula siram. Aneh. Kembang niku kok mboten kok malah subur, malah alum. Kala mongso bobrok kembange niku. Kinten-kinten mboten mati ya, Pak. Alapan perkara kembang mati lan uripe kembang Jayadaru iku gumantung sing gawe urip. Sing penting bapakmu iki masrani, awakmu penggawean sing kaya ngono kok rumiat, kok openi kanthi apik. Perkara apik lan gawe kembang Jayadaru iku ya pasrah ya Pak Dewi. Kula ken pas bapak mantuk merep kembange mati kula kali bogel. Wis aja anti awakmu duwe rasa wedi karo bapakmu. Nek umpamane bapakmu iki mulih, aku lak iya iso ngomong. Ojo sedih maneh ta, Yung. Sak bendina aku ndelok sampean sedih ki koyo kedodot rasane atiku, Yung. Le, awakmu iki bocah lanang. Ojo sampe duwe rasa sing kirane gak pantes tumrape wong lanang. Umpamane awakmu iki nangis, kok gak pantes. Pantes-pantes ae, Yung. Sebab nek ndelok wong tuwa sedih ku yo Joko Welas rumangsa sedih, Yung. Joko Welas ya ana pantese nek umpamane biyomi iki gak koyo biasa sing kok wasena terus biyomi iki saiki koyo ngene. Sebab apa? Sebab biyomi iki ya gak enak-enakan sinek sak lungone bapamu tinimbalan Gusti Wirapati nganti sak prene gak ono mulih. Atine sapa? Sing gak bingung atine sapa sing gak sedih? Ngerti, Yung. Tapi yo mbok dijogo kesehatane wayahe mangan yo mangan. Sakno cak bogel marek cak Epan sing wis nyiapno. Wangi-wangi Mas dipur-ipur. Lho, ngene lho carane anak wedok iku nek ngibur wong tuwa, mijet-mijet. Ya ngene iki Seragam wedok. Seragam saya kok. Tapi Roro Wilis iki nakal yo. lho. Nakane adimu ku sing apa? Wong jange tak dusi lho gak gelem. Jenenge dulur lho. Ya gak ngono sih. Joko Welas, Apa yo? aku ngrungokno cerita kandamu sing kaya ngene iki lho. Apa? Kok kudu guyu ngono Ku lho. aja ngono, aja duwe wong kapak-kapakno. Roro Wilis iki lah ya adikku dhewe. Wong kecil ya sing ngedusi aku ya sampean. Mosok saiki ngedusi gak oleh. Aja Le. Iya nek biyen nek si adikmu sik cilik nek ana krepotane ibu utawa biyungmu. Umpamane adikmu sik durung kober ibu iki ngedusi awakmu minangka dulure gak apa-apa. Saiki wis tumbuh dewasa nak. Gak asine lho. Sampeyan mboten pantes gerakan apa dicerakan. Gerakan sing mati digorong Kan aku iki dulur tuwa. Dulur tuwa iku ngayomi adike, tapi ya ngono, tak kongkon nguras jeding gak gelem. Banggel ae iki yo. Gak ngono yo. Sembarang barang ku apa-apa aku ae. Masih aku iki cah wedok. Ya kudune cacahku ngewangi aku. Lho, pikirane dulurmu wedok, dulur enom. Aku kurang ngewangi ya apa, Lis? Kon njaluk apa-apa, njaluk naskah tak gaekno naskah. Njaluk apa maneh tak turuti kon. Aja-aja engko nang awakmu iki gelem bantu karo dulurmu kok nang ana pamriye. Lapo mbek dulur pamrih? Ya gak ono pamrihe. Sebab kowe ibu ngomong ngene iki. Apa? Ono apa? Lho, kon iku aja ngono. Wong kon iki tetese wong tuamu lanang, sak mestine ibu iki luwih paham. yang ngerti
ta? Skenario-ne diatur. Ya iki aku lho. seneng ana vitamin rego orsinil. Lah ngene iki gak bakal Aku iki ngene lho yo. Kapak-kapak Roro Wilis iki tak jaga. Tak jaga sebab aku ngerti mripatke Cak Bogel marek Cak Epen nek ndelok Roro Wilis iku wis gak karu-karuan. Ya jelas to. Nggih bener. Barang koyo ngene. Mangane ojo sampai wong loro iki berbuat yang berbahaya. Kowe mak kenceng. Wes, pokoke aku iki jowo mbek karo Cacak yo. Ya karo dulur sing kapernah tuwa iku nduk, ya gak oleh jengkel temen-temen. Nek umpamane dulurmu iki gak tepak, masih wong enom ku ya wajib nileno dulur tuwa. Semono uga dulur tuwa ya ngono. Nek ngrumasani tumindakmu iki gak bener, delingno dulur enom ya kudu diterima kanthi legowo. Aku tak trimo yo. Lah iki Roro Wilis. Lis, nek metu-metu teko omah iku mbok yo gawe pakan-pakan sing pernah. Ojo mbok udal sembarang kalire. Mosok yo salah yo ngelingno kaya ngono. Awakmu ngomongno ngono iku yo, nek ngarepe para abdi. Kira-kira pantes tak gak? Wong sakrone biyo adikmu pun metu sak metu iki. Nek nur didikane biyo iki yo gawe klambi sing pernah. Iku lak ya pandanganmu tok. Pikiranmu sing Pikirane sampean iku ae. Gak rusuh. Asline iku ya oleh omongan teko Epen barek Bogel iki lho. Metu, sampe bebetan aduk tok iki. Loh, kok Hei, Fan, kon tak itu ta? Kliru sapa sampean ta? Sorok wingi sorok nang sinten lu adukan tok. Ayo sapa ayo? Sorok Pak Gerip. Sapa ayo? Ayo, Sorok petang gede-gede. ayo. Sapa? Gak satria. Muga kula kok paling mboten saged dadakno ndi kaos kaki ndi kadek. Loh, ya ngono karya budaya. Yo bapak, usume tanggapan. Nyi Bastam. Loh, Bapak. Loh, Bapak. bapakmu. Tapi kok gak kadang-kadang ngono lho kaduane. Tapi kok gak dicampuri. Ya. Api. Ya api ya. Cek larani. Yo ngene iki sembarang gawe nek digawe ketau. Ae dijokno ke pipis. Lho, Nyi. kok cike kan sama. Dadi pengangan-anganku sak bendina. Ya pangapuramu sing gedhe. Yen sak lungaku metu saka omah nganti gawe pangangen-angen. Kene. Lugo. Joko Welas Roro Wilis. nggih Nggih, Bapak? Bapak. Mestine dadi kapitakonanmu dinio nganti bobo iki ora bali-bali anggone sawan ing katembungan. Nyi sak budalku metu saka ing katembungan aku dikongkon sawan ing ngarsane Gusti Tumenggung Wiropati. Ning kono nyatane aku iki oleh dawuh kaprentah dening Prabu Brawijaya. Awit apa? Gusti Ayu dinane iki ngandhut. Gabeni ini. Gusti Ayu iki garbeni dheweke iki nyidam. Nyidam atine Kidang Kencana Nyi. Ning Ginia sing dadi kapitakonanku oleh kusawan ing katembungan kok Wiro Bastam sing kajibah goleki ananing atining Kidang Kencana. Lah iya. Gomonku iki lho Kang Rasta. Iya Nyi. Nek Gusti Putri iki ngandel. Sing samestine dheweke kepengin ninggal iki. Sajane sih. Kon iki ya Gusti Prabu Wijaya. Iya. kok sampean Nyi, bek menawa Gusti Prabu Brawijaya iki nemui wisik ora bakal kelakon
nemokake atine Kidang Kencana tanpa jalaran lurahing prajurit Wirabastam kaya aku sing nemokake. Ning sadurunge aku budal, Gusti Tumenggung Wirapati menehi piandel wujude tumbak Kyai Gombang. Kyai Gombang iki minangka tindhing Praja Majapahit. Sak budalku ana ing tengahing alas, aku wis nemokne Kidang Kencana. Berarti hasil nggih, Pak. Wis kasil. Kelakon Kidang Kencana iki tak tamaki tumbak Kyai Gombang. Ning ketiwasan tumbak Kyai Gombang tak tamakno Kidang Kencana. Kidang Kencana ora tumakaning pati. Ning tumbak Kyai Gombang tindhing Praja Majapahit murca. Iki sing dadi sedheng atiku. Kang Wirabastam. Iya, Nyi. Tumbak sing dipasrahno sampeyan Kyai Gombang. Iya. Nampa tindhing Praja Majapahit. Nek nganti murca teka tangan sampeyan, tartamtu sampeyan dipaiti dening Gusti Ratu Brawijaya. Lan bakal dipidana Kang Wirabastam. Gini yo, awakmu nganti gremeng. Ngeten lho, Pak. Bogel. Jangan ada kelangenan. Kembang jauh-jauh iki. Iya. Kembang sirame mboten kok tambah syukur marang tambah halus. Adik kula pun mboten cekek yo. Iya. Bek menawa tumus karo matining kembang sing dadi kelangenanku. Nyi, bener kandhamu. Yen nganti tumbak Kyai Gombang iki ora bali ana ing tanganku. Ing Praja Majapahit bakal ketamaan pagebluk sing dadi korban kawula alit ing tlatah Majapahit. Jelase minangka gantine nyawaku, Nyai. Bapak, Iya, ngapunten. nek ngrungokaken crita jenengan, kula Jaka Welas kepingin mendem jero ndundung dukur paribasane. Kula tak tumut madosi murcane pusaka tumbak Kyai Gombang, Bapak. Jaka Welas, Nggih. saka gedhening tresnamu marang wong tuwa, awakmu tepingin ndodono dharma bektimu. Nggih, Bapak. Tepingin sabela ngupadi ananing tumbak Kyai Gombang sing mudha. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun sing gedhe marang kowe Jaka Welas. Awit kowe bisa njunjung dhuwur lan mendem jero watang utunge wong tuwa. Iya, ora apa-apa. Nggih, Bapak. Bapak, Iya, gini ora to, Wilis. kula Roro Wilis pengen melu Kang Mas. Oh. Dadi kowe ya ora gelem kalah. Nggih, Tepingin ndodono dharma bektimu marang Bapa. nggih. Kula ke cilik lak sampun jenengan ajari se Bapak. Kula niki nggih kepengin. Jaka Welas Roro Wilis Nggih, Bapak. wis dadi tugas wong tuwa. Menehi ngelmu kaweruh rong bapa iki ora duweni tepingin idolan apa-apa. Ning yen gedhe tresnamu wong tuwa arep ngabekti nulungi ngupadi tumbak Kyai Gombang ya ora apa-apa. Ewang-ewang ana bapa bek menawa ndang ketemu Nggih. tumbak Kyai Gombang. An Ogel. Iki bendaramu Jaka Welas lan Roro Wilis arep ngrewangi aku ngupadi tumbak Kyai Gombang. Mula tutno bendaramu sakaro. Aku melok wedok, aku melok Mas Joko ae. Iya melok sing lanang aku golek vitamin ae. Ngene lho Kang Wirabastam. Iya Nyi. Iki wis Parah. wayah lingsir wengi. Ya menesuk ae yen wis metek sengenge. Arek sekeloro iki babano. Bantu sampean goleki Kyai Gombang.
Nyi. Sawetara waktu Kyai istirahat dhisik. Ya. Ngene Nyi. Mumpung ana sing rewangi olehku ngepadi tumbak Kiai Gobang, putramu sakloron, gitu. Aku mestine yo kudu melu-melu bareng-bareng goleki. Ya sak mestine sih Kang Wiro. Mosok sampean jane tega ndelok arek loro iki goleki dhewean. Lah bener, mulane kuwi sekolah Roro Wilis Nggih, Bapak. kula enggal budal kan. Pun temen yo. Nggih, Bapak. Kula nderekaken Mas Momon. Kaya gak mentolo. Sak budale sekolah Roro Wilis. Mlebu ing tengahing alas ngupadi tumbak Kiai Gobang. Sampe nang omah, yo. Ya Kang Wiro. Sing ati-ati. Luwe-luwe Roro Wilis bocah wedok, Kang. Nek umpamane ana apa-apa nang tengah alas tak dadi pikiranku. Yo. Iki sing tak jaluk pandungamu, yo. Hati-hati ya Kang Wiro. Sakudane Kang Wiro dastan tutno. Roro Wilis lan Joko welas. Ya muga-muga ae gak ono halangan apa-apa nok tengah alas. Bisa kasembadan anggone golek Kyai Gobang. Iso mulai kanthi selamat Kang Wiro. Mudhun teko Depok sampai mlebu alas ana sakjerone alas Majarata. Iki aku karo awakmu kudu waspada. Eling-elinge Bapak Guru. Iya, Kang. Dinane iki aku karo awakmu yen kepengin dadi prajurit ana ing Praja Majapahit kudu nemoni pawongan sing jenenge Wirabastam. Lah, kamangka awak dhewe iki durung ngerti pawongan sing jenenge Wirabastam, Kang. Ngene. Mayang Sari. Iya, Kang. Tembang rawat-rawat tembange mbok bakul sinambiwa. Pusaka Tindhing Majapahit iki murca. Murcae pusaka Tindhing Majapahit lek Gunung Sari antarané Manyarsari iso nemokno tange lamun aku karo awakmu iso dadi prajurit ana ing Praja Majapahit. Ah, iki sing tak jaluk ayo dikurangi mangan, dikurangi turu, ayo mupadi murcaning tombak Kyai Gobang. Ning kudu waspada. Sapa pawongan sing mlebu ana sakjroning alas Majarata lek perlu dibalekno. Iya, Kang. Iki balik. Kugel. Roro Wilis. Maling iki to. Maling. Nek delok prejengane sing arep kaya iya tapi sing mburi gak meyakinkan. Gak meyakinkan maling. Sing arep kaya iki. Gak rasaku karo-karone iki malih. Karo-karone malih. Pawongan. Iya tapi sing kono kok maling pol iki sampean. Awakmu yo
sing nyolong tumbak Kyai Gobang. Nek delok es Ayo, iku lho. ngaku wo. Iku lho Mas, iku lho Mas. Kamangka alas Majarata iki gawate kliwat-kliwat. Ojo maneh kok dalma menungso. Pupu gantrung keh matine mlebu nang alas Majarata dadak ana pawongan awakmu sekeloro. Jelas awakmu sing maling tumbak Kyai Gobang. Lah ya nggih? Ngaku wo. Sik. Awakmu ngomong lek aku maling tombak Kyai Gobang. Iya. Ngomong alas Majarata klebu alas sing gawat kliwat-liwat. Iya. Aja cacak jalma menungso. Kupu gantrung mlebu mibrono sak ndukuring alas akeh matine timbang uripe. Bener. Apa awakmu yo gak maling kok iso mlebu nang jerone alas? Kamangka alas Majarata idek barek kelatah Karam Perdesan iki. Awakmu duduk wong kene. Kok wani-wani mlebu alas Majarata? Terus Wis, ngaku wae. Sadurunge aku mangsuli pitakonmu. Sopo arep? Aku Joko Welas. Aku Roro Wilis. Roro Wiling. Sebalike sapa awakmu? Aku Gunung Sari. Sijine Manyarsari. Gunung Sari mbek Manyarsari. Ngaku wae. Ngaku wae. Bloko Suto nek awakmu sing dadi malinge pusaka tumbak Kyai Gobang. Ayo, melok aku tak rangket tak sekterno nang Prabu Brawijaya. Ayo. Awakmu kepengin ngerangket Gunung Sari karo Manyarsari. Ya iya, sebab awakmu maling. Aku manut elok karo awakmu mbok pasrano nang gone Gusti Prabu Brawijaya. Lek iso nglangkai bangkene Gunung Sari karo Manyarsari. Wah, nek ngono ndeder perkara awak. Ya. Di. Yo, Lawan itu. Ayo lawan. Hei, aja macem-macem. Hei. Dicari sini. Ayo. Ayo. Kok sik ta? Kok moro cerotong ah. Ayo. aku wis gak sabar kawan awakmu. Aku ya gak sabar ngerus cangkemmu. Dicari sini goblok. Bola-bola. Terus. Ayo. Ayo. Entokno papan kene. Ayo. Antarane Gunung Sari apa Jokolan? Bener, ayo. Ayo. Ayo Mbak Wilis. Ayo. Ayo, Aisyah. Adekmu kok lidi, adek. Hei. Iki wedok asli goblok. Kok tekan sembrono. Ah, kesuwen iki. Aduh. Kota wakili, tenang ya kota wakili. Ayo. Joko Welas. Nggih, Roro Bopo. Wilis. Kandhamu arep sabantu karo Bopo. Upadi ananing tumbak Kyai Gobang. Ning Biniya, ning tengahing alas Majarata nganti geger karo pawongan iki. Ngapunten, Bapak. Iya. Sinten malih sing nyolong tumbak pusaka Kyai Gobang nek sanes betateng-betateng kali. Sapa? Niki. Sih. Sareh dhisik. Di sana. Apa bener kang diucapno karo anakku? Yen awakmu sing nyidranane tumbak Kyai Gobang. Sadurunge kuwi soparanmu lan endi saka endi? Sangkan paran. Aku Gunung Sari. Gunung Sari, Sangka Depok Dumapel. Gunung Sari. Sih, kowe nganti ngucap saka Padepokan Dumapel. Lah sijine Manyarsari. padha-padha saka Padepokan Padepokan Dumapel. Bapak Guru aran Bapak Guru Dumapel. Nger, Nggih, Bapak.
nyatane iki sih saduluring bapa. Tunggal padepokan tunggal guru. Di sana. Gunung Sari Manyasari, Paran. Nggih. Rika wis ero jenengku. Balik sapa arep? Aku Wirobastam. Wirobastam. Gunung Sari Manyasari. Nganti tumeka ning tengah alas Majarata ana saperlu apa? Bot-bote kepengin dadi prajurit ana ing Praja Majapahit. Iya. Dinane iki tuntas anggonku mepes raga banting nyawa nyecep ilmu ana ing Depok Tumapel. Kaprintah mudhun saka Depok saperlu ndoleki pawongan sing arani Wirobastam. Ing papan kene awakmu wis iso sapu jagong karo Wirobastam. Ning abot sanggane yen awakmu tepengin dadi sentonane ing Praja Majapahit. Ning ora apa-apa, mapan kebenaran awakmu bisa ketemu karo aku. Ning dinane iki aku isih ora iso keterake awakmu sawan ing Praja Majapahit. Gunung Sari. Ngapunten. Kang Wirobastam. Iya, Gunung Sari. Kula sampun kepanggih kalih jenengan ing sampean mboten saged nyuwanaken kula wonten ing Praja Majapahit. Wonten kedadosan napa? Ing ngarep mestine awakmu lak krungu. Dinane iki aku ngupadi ananing Tumbak Kyai Gobang. Kowe lak ngerti? Menika kelebet pusaka tindhing Praja Majapahit. Ora sisip kandhamu. Gunung Sari, awit Kyai Gobang ki murca saka tanganku. Kula menika kepireng. Tembang rawat-rawat tembange Mbok Bakul Sinambi Wara, mok bile tindhing Majapahit kalenggan punika sampun murca sak tengahing alas Majara. Lah. Mergo iku aku ora bisa nyawanake awakmu ing Praja Majapahit. Yen gurung pusaka Tumbak Kyai Gobang bali ana ing tanganku. Nuwun pangapunten. Kakang Wirobastam. Iya, Gunung Sari. Mbok bile mboten kawratan kalenggan punika kula Gunung Sari kaliyan adi kula Manyar Sari badhe tumut madosi murcaning Tumbak Kyai Gobang. Oh, dadi awakmu sakloron arep sabantu aku ngupadi anane Tumbak Kyai Gobang. Matur suwun Sikti. Ya. Joko Lasrara Wilis. Nggih, Bapak. Iki ana rewang arep ngupadi ananing Tumbak Kyai Gobang. Dibagi. Ya. Gunung Sari ana sisi lor. Gitu. Nggih. Manyasari kidul. Nggih. Etan lan loro wis kulon. Mengko sadurunge surup bali ana ing punjer tengahing alas Majarata kene. Nggih. Lajeng dinten punapa kedah berangkat mipadi? Wiwit dina iki ayo padha bareng-bareng Nggih, monggo-monggo. Iya wegel ket mangka. Pegel munggah medun. Lah iya. Mau nyambut gawe ya. Kita rewangi pegel. Lah ya kok gak ketemu-ketemu ya, Pak ya? Aku tapi nek ngetut Ndara Ayu ngene iki biasa imitasi saiki orisinil. Semenan. Pak, aku ngowelaki. Eh, Sampeyan golekno banyu sik aja ngono lho. gopot alah. Kait ngomong wis dikon nderekno penggawean. Jancene wis ngelak kok. Biasa iku imitasi saiki orisinil tak betah-betahno pokoke. Wis cepetan, Pak. Cepetan aku wis tugel iki lho. Wis ngantuk meneh sekolah. Ya iya ngelak wong anjene samene gedene gak ngelak. Iso. Iya tak gerekno tapi sing hati-hati. Ya, sapa alas ngono iki kuwi. alas gedhe. Ana apa ae aja dirungu. Ngono lho. Ngono ah. Sene bapak lho. Wedok lho, Rek. Iya. Hati-hati.
Ana apa-apa diatasi wong pendekar wedok. Mumpung ngelake ae. Oh, Tau weneng kowe gerakan kamu. Aja ditinggal aku, Pak. Aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe cepetan. Aku seneng suwe kok. Oh, alah yo. Kok puwek gelese dina iki? Tolong. Aduh. Tolong. Pak, Sapa iki ya? Sing gelem nulungi. Pak Bogel. Aduh. Kok krungu suara tolong aku yo. Kok apane anak bocah wadon? Tulung ana kene, Nduk. Iki mau pamane gak ana kowe. Aku wis mati ning pinggire telek iki mau, Nduk. Alah, nggih. Aku tulungi. Nggih. Aku mau kepleset terus aku tiba arep jupuk banyu. Preset. Mboten napa-napa niki. Yo, apa-apa kowe kepengin terus pilih arepku jupuk banyu kuwi mau, Nduk. Nggih. Nggih. Iku lho belike. Nggih. Tobat ora elok banget. Yen aku ngerti karo kowe. Nanging yen kowe babar pisan durung ngerti sejatining aku iki sapa. Yen kepengin weruh sejatining aku, iki lho, Nduk. Sejatining aku, iki lho, Nduk. Kabeh pratikel Wiro Jawar sing gawe. Gak lega kalilo taun ana Windanana selagine Wiro Jawar sing urip. Wah, gak nrimano Wiro Bastam urip dalam donya. Ya. Sing hati-hati. Wiro Bastam. Ojo enak guyu-guyu. Yo, Wiro Jawar. Ho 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 ho.
sampean iku? Masalah. Lah apa sih wedi aku? Tak delok sing temenan. Darahku ki ayu, awakku blorek ngono lho. Lho, maksude? Masalah sing Blorek apa? tak gelekno opo iki? Apa sih aja garakno wedi? Temenan. Apaan? Duduk darahku ayu kok. Oh, apa? Kok demak-demak? Eman. Ori ya, Bro. Heh? Aku yo ket mau ngene iki. Aja awakmu. Iya, aku mau. Darahku iku ayu. Aku iki mau ngenteni sampean yo. Nek nemune aku percaya tapi raine Wes berubah. meneng sik, aku mari ngenteni sampean iku mau. Ya. Krungu swara tolong-tolong. Marung ngono, ya aku iku tak geleki wong sing tolong-tolong iku mau. Hei, Ya tak tulungi. Wong wedok tuwek. sumpah lho. Tung-tung. Iya, wong wedok Ning tuwek. ora wile siku ayu glowing. Heh. Kok isane ndorone koyo ngono? Gak oleh, iku body shaming. Vitamin asli. Gurih. Temen sampean iki. Iya, aku kira ora weles ket mau aku nduk kene ngenteni sampean. Sampean taun iku sih delek banyu. Ya. Ya, berarti iya. Tapi sampean lho kok mau Apa sih apa ora iku apa? malih. Ya apa malah ya apa? Jodarakno wedi. Tak gelekno. Sawangane kok. Tak gelekno ki. Aku mau watu. Apa sih cepetan? Iya, aku nih. Aku mau watu gila. Aku ki tembok. Ndi. Gelek banyu gak nemu don watu dilat ki lho. Loh, Pak! Kenapa iki raiku? Kenapa iki, Pak? Ayo. Kok dadi koyo ngene blorek ngene? Loro. Watu iki. Apa ya? Kene apa raiku? Aduh isin aku. Aku mang nulungi wong tuwek, Pak. Wong tolong jaluk tolong ya tak tulungi. Ya apa iki? Nang mulai aku pesen sing hati-hati ning. Lah wong isano tuwek. Sing hati-hati. Terus ya apa? Balik ngomong-ngomong apa aja dilungu iki alas. Terus ya apa iki, Pak? Terus ya apa? Gegeran ae sih. Wayahe wekase bapa iku dikongkon nglumpuk. Aku ngenteni nggo tengah-tengah alas Mojarata kari sampean barek cara wilis sing gurung lumpuh. Rewang sampean nanti gara rewang iku. Lho, Gunung Sari, Manyar Sari kan wis nglumpuk kabeh. Kalau wile ge boro. Lah sampean boro sama nanti. Epan tak kongkon mulih sik. Oh, ajene bales. Tak kongkon mulih sik. Ya duduk malah. Aku minangka jeragane kan ya ngerti kahanane Epan iku sing ya apa. Tapi ngene lho, Mas. Lah kok muring-muring. Apa muring-muring aku nyenteni sampean barek Loro Wilis. Ayo nang balik kono lho. Nglumpuk. Lho sampean. Loro Wilis, ayo balik. Dinteni kok lho. Padha ngenteni kabeh dadak awakmu enak-enak nggo kene. Mau isin aku. Isin lapo? Nek gak nemokno pusaka tumbak Kyai Gobang gak popo, Dik. Meneh didoleki maneh. Saiki wancine nglumpuk, pesene bapa kan nek wis rengenge mulai surup kudu nglumpuk nang tengah-tengah alas Mojarata. Ayo. Ma, Kok emoy lho? Pekake turu kene dhewean ah. yo gak. Loh. Kono Loro Wilis. Iya, Roro Welis. Ah, mosok. Apa? Dek, Aku adene sampean lho iki. Loro Wilis. Niki ora wilis, Mas. Rupane kok pole malih kaya ngono. Lah niki mau. Sing dadi era kula nggih ngeten iki. Nek ngono, Gan, wis aja oleh balik ae. Yo, Nggih ngoten. Isini-sini. Saniki sampean dulur tuwa lho, Mas. Aku dulur tuwa. Anak iso ngidungi ati sampean. Tapi nek ndelok dulur rupane sing kaya ngene, kesuwun nek Loro Wilis iku areke ayu. Lah bareng raine dadi blorek ngene iki. Lah niki sampean kula critani. Roro Wilis wedok. Nampak kali kula ke tengah alas. Arek wedok, Mas. Pegel duwe kesel yo duwe. Iya,
Iki ceritane Roro Wilis. Heeh. Kula dikengken mados toya. Terus Kula mumpung saalas gede niku mboten nemu banyu. gak nemu kedung blas. Mboten nemu gedung blas kula bali kedadean ngeten kula takon. Kek napa ning sampean kok dadi kaya ngene? Terus nulungi tiyang. Ngoten lho Mas. Ngono iku tanggung jawabmu ya apa kok Santi ninggal Roro Wilis ijen. Wis niki saking ngelake Mas kula ditondo. Mboten napa-napa jane. Sampeyan sing ati-ati ana apa-apa aja sampe Nek ngono Gel. Aku isin. nggih pun isin ngoten iki dulur sampean lho. Timbangane dadi aib keluarga, mending gak usah mulai Mas Isan. Lho berarti sampean iki gelem ati gak gelem eleke Mas. Isin Gel. Isin aku. Joko Wilis. Joko Welas apa? Yo, Joko Welas. Pedhetio. Apa? Aku iki Roro Wilis. Bro, Adikmu. adekmu. Saiki sampean isin-isin nang aku. Aku sampean tinggal nggo kene. Paling aku lagi emosi. Kudu emosi nek, kudu emosi. Mengkere. Sampean ninggalo aku dhewean. Dadine rumahku blorek kaya ngene iki. Ae dhewe. Saiki kangmasku, dulur tuwekku. Wis. Nek pancen raimu rupamu glorik kaya ngene lha. Kasunyatane kaya ngene Roro Wilis. Awakmu wis gak pantes nyandang jenenge Roro Wilis maneh, anake Bopo Wirobasta. Gak pantes. Terus katene sapa anake Bopo? Hah? Ya aku. Aku karo sampean. Aku cukup Joko Welas. Nek awakmu wis gak usah dadi anake Bopo, isin. Kok kurang ajar sampean? Apa nek kurang ajar? Kasunyatane kaya ngono. Awakmu dipenging ojo melok-melok nang alas Majarata, nyatane ya pancet ae melok. Niatku apik. Apik apa? Niatku ngewangi sampean. Nyusano aku barek Bopo awakmu iki. Nyusano. Iya, Sejak kapan aku nyusano sampean? Hah? sejak hari ini. Apa? Kate lapo? Gak trimo kok. Gak. Lapo? Nek terus nek gak trimo kate lapo barek. Awak dhewe tarung ae. Tarung, gak karepmu wis. Iya. Kowe tak kongkon ngeturno bendaramu Joko Welas lan Roro Wilis. Kok nganti ana kedadean Joko Welas lan Roro Wilis geger padu? Ngeten. Kala wingi dengan perintahaken. Joko Welas etan, Wilis kulon. Bener. Nderaken ning Wilis. Yur, Nah, kejadiannya wonten tengah alas kula ditundung kali ning Wilis. Pagel aku ngelah delekno banyu. Yur. Kula mados banyu, mboten nemok neng saderenge kula mangkat mados banyu, mados toya niku welik. Ning Wilis pun kula peseni, Pak. Ning iki tengah alas. Kula dipasrahi bapak Joko sampean. Enten napa-napane sampean kula sing ngeneh. Ngoten ah. Iya, bener. Lah pun kula peseni ngoten umpama ana apa-apa ae ning. Ana rungon, ana apa aja ngadon teko kene. Nek ana apa-apa aku dikasih bae bapak. Iya. Kula mangkul mriki kula panggil. Praine pun malih. Kula tanya. Kula malah pikiran kali ning Wilis. Iya. Wong asale resik lho, wing kuning. Terus kedadiane ngeten terose mireng suwanten ngoten lho, Pak. Oh. Mireng suwanten. Terus? Nuwun tolong. Lah nyuwun tolong dintas kali ning iki. Mboten dintas malah ning iki dibrongkokaken mlebet sumur. Kamangka niku terose sumur sing ngandung Pak. Ngoten lho, Pak. Critane ngoten. Dadi kedadean iki nganti Joko Welas lan Roro Wilis geger lan padu. Nggih, niku. Nggih, tak takonane. Joko Welas apa ya pantes? Ele-ele awakmu iki putrane lurahing prajurit ing Praja Majapahit.
Joko Welas. Niku nek rampun rambut kula tak mak mlekai sing wetan babat. Kayak iki Babat. nggih. Si, tenono. Ora Wilis, gini yo. Kowe dulur nom nganti maneni karo kakang. Kowe sawijining arek wedok. Apa ya pantes? Kowe padu karo kakangmu, Joko Welas. Cilik nganti dewasa, awakmu sakarone ora tau geger. Kok tembene dinane iki nganti padu ning tengah ngalas. Joko Welas. Ora Wilis. Ngucap. Joko Welas. Dijak omong wong tuwa kok malah meneng ae. Delek-delek kaya watu ya. Joko Welas. Roro Wilis. Duh. Kok ono kedaden sing koyo ngene. Joko Welas Roro Wilis. Pangapuramu sing gedhe. Kowe nganti wujud watu sing koyo ngene mung saka ucaping bapa. Kang Rotas. Gunung Sari, Manyasari. Nyun pangapunten. Wonten kedadosan punapa, Bapak? Delengen watu sakarone. Menika. Dalan menika. Iki wujude anakku. Joko Welas lan Roro Wilis. Napa? Menika Joko Welas dalan Roro Wilis. Iya, Gunung Sari. Nganti wujud watu mung saka ucapku. Saka menuruti panasing batin. Gel, Gunung Sari lan Manyasari. Nggih, Kang Rotas. Kabeh iki wis ginaris kesane Gusti. Mula Joko Welas lan Roro Wilis iki wujud saiki dadi watu. Besok yen ono ngrejaning jaman tlatah kene tak weni tetenger watu blorok. Lajeng menika pripun malih? Kang Ini Mas tetep Lopastar. awit Kiai Gobang isih durung ketemu. Nggih. Ayo dibacutno padha-padha ngupadi ananing pusaka tumbak Kiai Sumangga Gobang. kula dherekaken. Iya kan? Iya. Nyatane wong takon digandhongku alas iku aku sing Kang. Lah nek ate taunan kuwi ora. Terus nduk tengah alas Pojarata kene. Lah nek peno gak nugasno aku berandal kecu. Iki apa sing tak panggil karo kanca-kanca kabeh. cilian. Ya iya kan. Oh iya sing kala menyambut gawe pirang-pirang pirang-pirang. Iya. Sing kok tembung ngene. Pojarata tengah-tengah alas. Ate sapa sing duwe awak kabeh? Tapi ya ono ya ini peno perintahku jokon alas Pojarata. Sok sopae sing mlebu ana alas
Aspadarata kene wong jaba kalih mlebu wong jero kalih metu. Lah iki ya ana ya Lho, sapa ya? Kakang Wirajawar. Wirabastam. Paran Kakang Wirajawar. Tak banding karo Wirajawar. Senajan to suwe pepisahan awake dhewe mudhun ing tanah arih keperintah Bapak Guru ora bakal pangling oleh gumarang sira Kakang. Bastam. Iya Kakang Wirajawar. Mestine awakmu eling dan eling dawuhe Bapak Guru Resi Tumapel. Enak Wirabastam uga enak Wirajawar. Lamun Bener Kakang Wirajawar. nyatane awakmu nyuwita nang gone kraton Majapahit ditrima dadi senopati nang gone kraton Majapahit. Lali arek kon. Kakang Wirajawar. Tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Aja dadi atimu Kakang Wirajawar. Dudu ateges aku kaangkat dadi lurahing prajurit njur aku lali karo nasibmu Kakang Wirajawar. Kabeh iki mang sarwa lelaku. Abot sanggane aku ngemban pakaryan dadi lurahing ing Praja Majapahit Kakang Wirajawar. Iki kepetung enak karepmu dhewe. Wirabastam. Iya Kakang Wirajawar. Kasih cerita. Awakmu tak satu mungging kecaraan musuh bebuyutan bareng Wirajawar. Kakang Wirajawar Ya, nganti tegel oleh mengucap ngajak pemusuhan karo Wirabastam. Gini Kakang Wirajawar. ae Wirajawar. Sing tak elingi pitungkase Bapak Guru Resi Tumapel. Bidak pripatmu kon breake. Oh, Enakmu iku duduk karepmu dhewe. iya. Ana sing ngangkat tapi kon sumpahmu lali karek Wirajawar. Tak tagih kaya diutang dhewe. Saleh Kakang Wirajawar. Iya. Yen ngono ora luput oleh Bapak Guru duweni sidik paningal. Nganti gini sampean ora katampa bareng-bareng nyewita ning Praja Majapahit. Salahe apa Wirajawar? Mung saka watak wantumu. Kakang Wirajawar. Iya. Nganti kowe rendhe derajat ora bisa kaangkat ing Praja Majapahit. Mula Kakang, ayo. Yen kena tak elingno, aja mbok bacutno. Olehmu gawe gerdah, gawe rusuh tlatah Majarata. Jawab pisan kasae gak kuwate. Iya Kakang Wirajawar. Awakmu tah Wirajawar sing dadi sulame bumi alas Majarata. Oh, ngono. Ya, Kakang Wirajawar. Iya. Lek Kakang Wirajawar dodol wajibing aku sing tuku. Mandi ucapmu dadi sulame bumi alas Majarata. Ayo. Ayo naik. Wirajawar. Jadi Riko karo Wirabastam iki tunggal guru. Iki dadi pengkhianate Riko. Wirabastam, Aran, awakmu mengkhianati karo Kang Wiro. Ya. Kisana. Eling. Basan nok kersane Bapak Guru diluk bareng diluk dahak bareng. Bener. Haji sabaya bukti sabaya mati. Ning awakmu kiarat. Ya, wis aku sak kanca kabeh gak nrimakno. Oh, awakmu kabeh ora nrimakno sabelo karo Wirajawar. Aja tumangsuh, aja maju siji-siji. Bareng. Ayo, bareng. Wirabastam
dendam aja diranggumu iki. Iya, Kakang Wirajawar. Keplok tangan banting setil awakmu iso ngalahno anak buahku. Iya. Iya. Njur Tapi Wirajawar taun ana Windono selagine uripku dening alam donya. Wah, gak nrimakno Wirajawar. Kakang Wirajawar ora oncat saka papan kene. Oh, ketamaan Adigram Ampet. Oh, modar wera. Melayu mlebu ning lengis semut. Melayu ning leng lak-lake naga Kakang Wirajawar. Tetep tak uber Kakang Wirajawar. Dimas Mayasari. Nganti dinane iki nggone awak dhewe goleki tumbak Nyai Gobang burung nemu. Durung ketemu. Iki awakmu kudu waspada. Sing ati-ati. Aku ket mangke wis waspada. Lho. Mandek. Kisana jamak ginawe lumrah durung tau tepung arek aku. Sopo aranmu sekarone? Aku Gunung Sari. Gunung Sari. Iki adikku Manyarsari. Adikku tunggal Perwito bareng. Tunggal dulu. Nek kon durung ngerti aku. Sing duweni alas Majarata sakmono ambane ya. Ngerti? Saiki aku takon bareng awakmu sekarone. Botohmu apa? Wani mlebu nyang alas Majarata dina iki. Keperluanmu apa? Ngomong bareng aku. Perluku mlebu alas Majarata kene ana loro telu mung siji. Apa? Ndoleki tumbak Kyai Gobang. Gunung Sari, Manyarsari. Arah. Nek pancen awakmu golek tumbak Kyai Gobang Indie Kraton Majapahit, gak adoh. Gak adoh. Ning awakmu lah durung ngerti aku. Sapa? Wirajawar. Wirajawar. Iya. Wirajawar. Dinane iki tombak Kyai Gobang tak jaluk. Lu. Kok enak cangkemmu olehmu nyeblakno ilat. Teko-teko maro njaluk tumbak Kyai Gobang Indie Kraton Majapahit. Karepmu? Hah? Bondomu apa ngadep barek Wirajawar dhewe iki? Tak takoni kok. Niat tekad bolong ajat. Metu teko alas kene kudu nggawa tombak Kyai Gobang. Ya. Wirajawar gak kabotan keserane. Tumbak Kyai Gobang nyang awakmu. Ning ana syaraté. Apa syarat? Loh, abot. Abot tinggal gelem apa gak? Abot kok kaya apa syarate? Bagus. Aku iso nggawa tombak Kyai Gobang tak lakoni. Nek kon iso nglangkai bangkene Wirajawar tengah-tengah alas Majarata kene. Gawang tumbak Kyai Gobang Indie Kraton Majapahit. Wirajawar. Ya, Mesisan surake dono lebure papan Cinorek. Tentokno papan kene antara Wirajawar, Gunung Sari lan Manyarsari. sumbar Sing dadi tak Surabaya. mento lawan ngadep barek Wirajawar.
Wiro Jawar, Wiro Jawar. Sumbarmu kaya iso dilat kesiapan paribasan. Nyatane ana tanganing Gunung Sari jebablang gempani Bantala dadi bangkai Wiro Jawar. Adi Gunung Sari, Manyarsari. Iki rakyat tumbak Kiai Gombang. Bobo, monggo. Gusti. Kiai Gombang. Sopo kowe? Kula Gunung Sari. Wani nggawa tumbak Kiai Gombang. Menika wau ingkang nyidra inggih punika Wiro Jawar. Loh, Wiro Jawar. Nggih. Piro, Mas? Nggih. Sopo bocah loro? Nuwun sewu, Gusti Temenggung. Sayosipun menika tasih sederek. Kula Gunung Sari kalian Manyarsari. Padha-padha weten saka padepokan. Nggih, leres. Inggih, Iki murid kula kali iki inggih. gadah kepingin dados prajurit wonten ing Mojopahit. Oh, ngaten Leres, Bapak. Nggih, leres, nggih. nggih, nggih. Kene. Gunung Sari, Ulung lho, tumbak ulung. Kiai Gombang. Sopo aranmu? Kula Gunung Sari. Gunung Sari. Kula Manyarsari. Ya. Aku janji, nek panjene awakmu kepingin suwita ning kraton Mojopahit, mengko bareng-bareng karo si Wirokastang. Tak sowanake ana ing ngarsane Sinuhun Prabu. Mergo awakmu wis labuh-labet bisa mbalekno tumbak Kiai Gombang. Niku dawuh, Gusti. Nggih. Nggih. Tinggi Kadipaten Mojopahit cakup langsung gadah Tegese lampan menika sampun paripurna, Bapak. Nggih. Tegese lampan niku sampun paripurna. Nggih. Paripurnan lakon anyarane. Rone wahyu kabeh jendro ayu. Sakjane diteguh kayanane dodo para tuwa. Iki tegese kamuti kanthi kaisan ogo. Puji sekanti daya nir ing sambikala. Sekali merdeka tetep merdeka. Karya budaya tetap jaya. Hadirin sekalian, sampai di sini akhir cerita Misteri Watu Biara. Dari Bagong Karya Budaya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.